Pancen yo ayu tenan. Latine nek nyandang Jawa ya luar biasa tenan. Awak-awakane ya entuk. Pasuryane ya entuk. Kowe mergo melu aku. Ha iya. Kok iso? Dek mbiyen rung dadi sinden. Oh. Wah, kowe nek ndelok ram doyan madang pitung dina pitung bengi. Lah ngapa? Ngapae? Ya ora ana wong menungso kok marai ra doyan madang. Kuwi mbiyen mung tukang golek wedi ning Kali Praga. Oh. Potong. Asli. Tenan. Adeke iki ra gelem kok bojone kok nyemplung jarane bojo kula men bagus kula sing elek mawon, Pak. Dhewe nyemplung ae nggawa apa kronjon nggon sirah kae. Saka pinggir tlesep. Terus nyilem, zlep ngono kuwi. Anggere sirahe nyilem, bokonge kemambang. Maksude Bingung ndak arep ngeruk wedi nang ngisor iki bingung. Bokonge dindelepke sirahe kemambang. Piye ta iki bingung ngene iki. Aku saka dhuwur jembatan Sudanen aku ngono ki pelampungmu kuwi. aku ora duwe pelampung lho. Kaya ngemat-matke ngopo? Nanan ayo. Meneng kok. Iya ro, ayo gek dirampung. Lah iki domong lho. Aku gek ora ngomong kok kowe kon ngomong angel ora sama-sama. Lah aku ki wis mengo ning malah diganggu iki lho. Tinggal lunga. Ya Robi ngono gek. Ditinggal lunga. Wis mengo ditinggal lunga. Wis kono gek domong dhewe. Iya. Mesti sing kejibah suwi-suwit mau ngombe wedang putih sik. Ketara suarane iso bening. Biasane nek ngantuk ki terus suarane mak ser. Matur suwun. Nggih, matur sembah nuwun tanpa pepindhan. Wancinipun tabuh kalih kirang sedasa menawi boten klentu menawi jam kula ingkang kula beto wonten pundi-pundi menika nedahaken jarum alit wonten angka kalih, jarum panjang wonten ing angka sedasa. Berarti jam kalih kirang sedasa menit Petruk sowan. Nyatanipun sampun radi mblandang tebi wekdalipun mongko biasanipun Petruk menika menawi sowan paling boten 1/4 utawi setengah kalih. Wedine samangke ngantos dumugi jam kalih ning mboten dados menapa ingkang wigatos. Anggenipun Petrus sampun katimbalan dening para bapak-bapak ingkang ngamengku gati ingkang kagungan kajat inggih menika pepunden-pepunden kula. Dalem menika sampun keparengan bali dhateng Petruk kantong bolong. Wondene ujupipun boten sane kejawi namung inggih menika peresmian kantor Inspektorat Klaten. Werni-werni wonten sekawan. Kula boten saged ngaturaken krana mboten nyatet wonten ing mriki namung sakmangke menapa ing sampun dipun resmekaken dening Ibu Hajah Sri Mulyani mangke sageta dipun ginakaken kanthi sakmestinipun kinarya pelayanan masyarakat ing bab menapa kemawon. Kula suwun sedaya manggiya karaharjan, sedaya manggiya kesainan, ayem tentrem nir ing sambikala. Matur sembah nuwun tanpa upami. Sawanipun Petrus sarombongan sampun tinampi wonten ing alun-alun kitha Klaten, Jawi Tengah. Boten namung menika kathah pepunden-pepunden kula para pepunden dalang kadang dalangi sami rawuh. Boten wonten ingkang lenggah wonten ing panggung wonten ing Jawi kula kinten sedaya sami rawuh matur sembah nuwun tanpa pepindhan. Seneng kula tanpa umami remen kula mongko kula wis duwe keyakinan wah aku cara ngayujan ki apa iso dirasake ning Piyai Klaten. Ini nyatane
Nyatanipun malah sak mangke menika ndadosaken kagat raos sing manahipun Petruk. Kula niku nek teng Yogya keten iki sraening wong. Anggere muni bar perang utawa bar limbukan ngono kae wis saya susut. Penonton sing waune kathah sanget terus suda. Bar limbukan wis suda, bar perang wis suda, gara-gara ngenten iki Petruk metu ngenten iki nggih rada rame. Mengko bar gara-gara nika wis kaya dilatih kirik entek niku. Ana kari loro we edan. Nah ya wis. Wah, dadi gayeng banget ra karu-karuan. Mboten dados menapa. Nyatanipun sampun kondhang kaloka bilih Klaten menika kutha budaya, kutha seribu seniman. Luar biasa, matur suwun. Nenembangan sing kepenak ngundang Gareng karo Bagong. Lagi mulih saka negara Ngamarta wis dicegat ning Ngara-Ramba supaya atur panglipur dhateng sahanipun para lenggah. Matur suwun. Ning nong. Nembang sing kepenak. Tak bandeme Kang Gareng karo Bagong nganggo tembang men supaya tekan kene. Mbok ya mesam rangut pedae apa? Mbok ya guyu susah pedae apa? Nanjaraku katamu ing janji aja embok aja tansah suwa Nadyan aku uga tansih la ing janji Masemmo tansah tak enteni yo bareng kanggo diuri nagunan batone pasti kasabagan dadekke Srewek Mas. Pasti kasabagan ganti gong kathoke teles e. Wo. Tak peme. Nah. Tetembungan ki jane sok rada kleru. Tak pepe ora tak peme. Karang dialek ki dhewe-dhewe atur ngono jenenge tak peme. Oh iya. Tak pepe ra nggonamu, beda lokasi, beda kata-kata. Oh iya. Ya syukur. Slamet reng. Piye kabare terus dikongkon bapak? Monggo tak aturke ning ngarepe bapak wae aja ning goro-goro ndak malah ora perlu iku kedadiane. Sing baku awak dhewe iki netepi kewajiban ngaturake panglipur mring sangganing para lenggah. Cocok. Heeh. Ya to, Gong. Ah iya. Kuwi gate lelakon iki diaturke karo sing kongkonan ora kok Gareng duwe wenang nakoni piye kabul kawusasane. Kowe mung penak tetengok nang omah kene iki mengameng nyawa. Lah iya. Iki peresmian kantor Inspektorat Klaten, Gong. Aku wis ngerti wis ditandatangani karo Ibu Bupati. Iya. Patang kantor diresmekke bareng lan fakta integritas. Waduh. Lah iki Bagong lagi ngerti iso muni fakta integritas ki saiki. Kesanggupan untuk tidak berbuat yang tidak semestinya atau korupsi lan sak piturute. Yo, iki awak dhewe sowan nang alun-alun Klaten. Ha iya.
Kok do bali ki arepe piye? Ora bali kok gong iki arep pipis kok. Wah, ya mbok pamit. Masane ora kok ting sruntul karepe iki nek ora gelem melu ki ya wis. Ora kok ndek ting sruntul lunga dhewe-dhewe anggepe ora. Ora kok gong. Aku sok kuwatir e. Ha iya, ning ora apa-apa. Heeh. Ya, tetembangan sing kepenak. Suka-suka paripsuka manfaatke gamelan karo Ibu Waranggana. Isih komplit ta, Tru? Isih. Ora ana sing mati? Ora ana. Ana sing katriwandan dadakan? Ora, sing dijaluki slamet sak kabehe tekan sesuk-esuk nir ing Sambikala. Bener. Bu Waranggana ya komplit kabeh ora sandadak werna-werna. Ayo kowe arep nembang apa? Petruk nembang apa? Aku nembang apa? Iki wektune ngoyak, Gong. Dhewe kudu mlayu iki. Mergo wayangan saiki beda karo wayangan biyen. Ya. Wayangan biyen ki nek cara Ngayodya bubar ya 5:30. Waduh. Nganti pading kaya Gong. Kandhane piyai sepuh-sepuh biyen ki nek mayang 5:30 jamene iki isih jejer pindho. Waduh. Nglangut kae. Wiyaga ya ora kokean kaya ngene iki, Tru. Oh. Wiyaga ki mung 12. Kancamu iki 26 bangeten kok iki. Do ngapa do teng pendono ki mantane? Asline do protes karo kowe asline ne. Arep omongi do rawane. Wong 26 ki tok rengko minangka dadi rombongan kok. Karepe saiki tok undhamana. Aku menyeritake saya karo mbiyen. Oh. Nek mbiyen ki 12 wis cukup. Sinden loro wis nganti mumpluk. Ah iya. Saiki sinden ora 8, 9 wis ora ketok wangun. Iya. Penabuh nek ora 20, 26 ora ketok gayeng. Ha iya. Ane ya kerep Petruk. 26 kanca ki blas ora gayeng. Ya kerep. Mendho ting pendonong mripate. Kok anggere bar metu senek terus omong mboko siji kae. Pokoke persis manuk bar dikroto kae. Ya ora apa-apa kok. Ki mesti ora ana apa-apa anggere do meneng wae anteng ora jam-jam ngene. Arep omong ngobake cangkeme emane-man tenagane ming do antuk-antukan. Iya. Ayo nembang sing kepenak, Truk. Ya. Ngaturke apa? Ki tak nyoba nganu, Truk. Sapa? Sing lagi bar bodoli iki. Bodoli piye? Babaran. Mbak Orisa. Wah, Widyasari. Elisa karo Orisa meh padha. Aku sok klera-kleru e. Ha iya. Ayo Sa. Heeh, lali ora kowe. Engko nek Lali ya, Pak. cakepane katut ning nggon bayi kabeh. Tegese cakepe, maksude kepinterane dheke turun nang anake, mbokne dadi lali cakepan tembang, anake dadi pinter kuwi iso, Tru. Wah iya. Ya muga-muga ora mergone ki pancen bocah ya tememen tenan. Heeh. Anakmu lanang apa wedok ya? Wedok, Pak. Oh. Sing barep lanang, sing nomor loro wedok, wis sandang loro. Cepet banget kok. Kok pengen meleh. Pengen meteng meleh. Kok andang pengen meneh. Ra yo men kemripik sike. Sanggen. Ora kok ndur agan ora. Sesuk nek kepengin ndek putra. Nek ndek anak loro ki nyemelangi lho. Kok ndek anak loro? Anu nek telu? Ya. Anakmu barep lanang tengah wedok engko nek lair meneh metu lanang ku dadak diruwatke. Jenenge apa, Gong? Jenenge Sendang Kapit Pancuran. Wo. Nek sing barep lanang tengah wedok, lanang meneh kuwi Pancuran Kapit Sendang. Kuwi kudu diruwat. Ya. Ning kuwi percaya ya kena, ora ya ora apa-apa. Ya. Saiki kok tak tinggali terus nek nangis piye? Pun kula anu tinggali. Hah? Pun kula tinggali. Tak tinggali apa ya? Nggih niku Mimi. Oh ya wis ora. Semelangku nek dimiki mbokmu. Heeh. Ra ya kempot bayine. Ya. Ngaturke apa Sa? Wah jan ya kangene aku. Waduh, iki senengane sok sembrono ngono kuwi. Setahun itu ora ketemu. Mboten, Pak. Setahun ya? Dereng. Piro? 4 sasi. Kok 4 sasi? Lah nggih. Oh lah nggih, Ding. Betul, Ding. Karo le meteng kok.
kowe leleran ki meteng pirang sasi? Sang sasi. Sangang sasi iki sing nyinden. Ha iya to, wong melu wetenge wis gedhe banget ngono Kak. Nggih 8 sasi lah, Pak. Lali aku dadi ra ketemu patak. Saiki umure wis Sinten? anakmu kuwi ki ndek anak 1,5 tahun. mboten. Wulan. 1,5 sasi kok ditinggal nyambut gawe ora mbok ditutukke sing nang omah ki le gula pentah anak. Iya, ya ben kok golek duit kok. Wah, wis cilaka. Mboten rewel kok, Pak. Ya syukur nek ora bapakne sing sok rewel ya. Nggih. Ngosek-ngosek kae mesti. Kaya aku. Ngaturke apa, Mbak Orisa? Jineman nggih, Pak. Ya. Nyubi. Apa? Lali mboten. Jineman apa? Klambi lurik nggih. Ya ora apa-apa. Ndak lali. Ya. Putul. Suarane ya isih ajeg, sengau-sengau. Suara sinden sengoi, suara irung ngene. Liwat irung suarane. Ha iya. Terus isih ajeg suarane iku. Wis ora ana perubahan ana ya. Wis biasa nglairke wis anak nomor 2 Tru. Nggih, mboten ngeden, Pak. Hah? Mboten ngeden. Ayo wong jeneng wong lairke iki werna-werna. Ibu ki bermacam-macam karakter. Ana sing nglarani nganti sewengi ya ana. Heeh. Ana sing mlaku-mlaku ning pawon wahing terus lair ya ana. Hajeng brul. Saking gampange ya ana. Iya, ya werna-werna ya, Gong. Dilala kok Orisa iki diparingi ora nganggo ngrasake lara pas lairke. Heeh. Banget, Pak. Ngebel aku, "Pak, pun lair." Heeh, wis gak dipernake aku ya. Wah, data laporan kowe. Ah iya. Wah iya, coba. Ngaturke jineman klambi lure Gong. Ha iya wis. Matur nuwun ya, Sa. Nggih, sami-sami. Ora usah kerep-kerep sik le mangkat wayangan. Heeh, diselingi sedina mangkat sesasi ra mangkat.
Atene cekor ora. Ya wis ben ora apa-apa mangkat dienggo gayeng-gayeng kok ya. Benjing kula mangkat nggih. Hah? Benjing mangkat. Ya, heeh. Yo dimangkat dinyanyi kok malah kowe iki diderekke kok malah bingung ora. Ora bingung, Tru. Heeh. Asindan kuwi asline ana pira? 15 kok, Tru. Wah. 15 ki kabeh tak gilir. Wah, digilir to. Heeh. 15 ki gilir dadi ana sing menyang 8, sesuk kono 8 iki diperekke wong 4 diselingi ngono. Wo. Ya ora apa-apa nek ngono. Heeh. Ya, genti iki ana pamundutan sing urung iso diaturake. Reng apa? Sing sore mau urung diaturake. Kaya ta. Ki pamundutan saka panjenengane Bapak Edi Sumantri. Wah, ki malah keliwatan iki. Ha iya. Nyuwun apa? Nyuwun gubuk asmara. Oh iya. Ora apa-apa mumpung isih rada awal-awalan gara-gara ngaturke gubuk asmara. Heeh. Sing kepareng nyekar ben Mbak Agnesia Nandasari. Oh iya. Yo jumeneng mengarep diaturake. Heeh. Nyengkar nyengkur. Mangga. Mbak Agnesia, bar jineman terus dinahi rasa rada ndangdut sithik. Ah iya. Men kepenak, Ten dhuwur napa ten ngisor, Pak? Neng ngisor wae. Ya. Oh ya dhuwur wae ndak menyanyak sego malah. Oh ngisor akeh dus-dusan. Ngisor dhuwur siap lho. Ah iya wis iki. Aku ya ngerti aku. Kalimate iki. Neng dhuwur wae men kira-kira ngisor ki akeh piyai lenggan. Tur ana tumpukan dus barang kok. Ya, ya. Dibawane Mbak Agnes. Ya. Nyengkar nyengkur. Mangga. Nyengkar nyengkur. Cengkok. Eno lingsem yen kemutan. Channelmu isih mengudara apa kok? Isih channel top. Oh. DG. Ayo. Dagangan. Neno. Lelampahan kang wuri. Dikira kagungane sedulure dhewe Mas Putut Wijanarka. Diki iki dalang gaul. Dalang gatelen. Ha iya. Nontone 49. Ana Tresna tulus nadyan neng gubuk ya reng ya mangga neno mangga yen liwat aku kelingan gubuk yen tak
Piye ta iki? Aku kowe dadi karya. Ya, matur nuwun Mbak Agnes, bingung aku terus. Kuwi kreativitas kendang ngono kuwi. Na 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 tung tung blentak jleng. Kuwi sikile le joget yo nganggo mandeg-mandeg ngono kuwi. Gareng ora aku lino mandeg-mandeg kaya reng. Nerus kowe iki. Ha iya wong tuwa kaya. Kuwi dene mau sing joget aku anggere nganggo jam-jaman ngono kuwi. Pengendang karo aku wis sehati. Ha iya. Na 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 tung tung gentung jleng ngono kuwi. Engko nek arep suwuk jan ngono kuwi. Oh iya, garap ya. Ya nek iso digarap nek ora iso rasa mbangane bijine elek. Tegese iki kendangane sing digarap ora kok nggon soal iki ora. Ya iki mau jenenge Gubuk Asmara. Heeh. Ki ngaturke meneh terus. Ya. Engko ndak sing urung diaturke urung iso diaturke ndak ora prayoga. Apa kok? Kembang rawe. Wah iki seneng aku kembang rawe iki. Ngerti ya? Ngerti no. Tembange sing piye? Kembang-kembang rawe nandur nang enak. Oh kuwi kowe pangkor. Oh, iki kembang rawe beda iki. Sing nyekar sapa? Goleke sing urung nembang terus. Ya, Mbak Ayu. Oh ya, wah sekali-sekali Ayu kembang rawe. Men ra apa-apa. Sing biyaine sing endi? Sing nganggo kacamata. Oh. Sinden nek enom biasane ora tau gelem nganggo kacamata, geleme nganggo lensa. Bojoku nganggo lensa kepletikan geni mah pece. Dungkulmu. Kobong mripate men. Ha ta. Asale nganggo lensa kok nyebul geni. Ha iya. Ya Mbak Ayu, mangga. Diaturake bawani ya kok nganggo no. Tembang ki ora nganggo bawa kaya kopi tanpa gula. Wah iya. Pahit. Kaya uripe awake dhewe. Ya. Oke, Pak. Ya. Nembang yo Mbak Ayu. Ya. Saka ngendi iki? Saka Bantul. Wo. Lor Segara. Lor Segara, Samas. Oh, Jalan Bantul, Jalan Bantul. Asline Kulon Progo. Weh. Dipek karo Dipek karo apa? Dipek karo apa jenenge? Kelembut. Oh, edan. Kuwi karo bojone kok ngunake lembut. Ayo larang mbuh kok saya suwe kok saya kurang ajar lho ayo. Ya wis ora apa-apa. Kuwi wong lanang wajibe tok bekteni. Pun bekti kok kula. Ha iya, wong lanang iki wong wedok iki kudu bekti karo wong lanang. Wong lanang kudune tangi turu grega iki kudu tok cepake banyu dienggo raup utawa nek urung tangi kae raup ana sisan. Ini jenenge ora sopan ora. Bawani yo. Nggih. Memanesmu. Mangga, ya. Sinom grandel. Mangga. Memanesmu. Hangu jiwa. Neno agawe ruciting galeh lara kangsi nadya
Neno umpama munduta Rokmi penabu kok ana sing dingkluk ana sing dangak ya kok ndonga heeh aja nganti grimis wah Yae ning iki penabuh ki arep mendonong jak omong radong. Oh. Oh to Gong, tenan ya kono. Heeh. Nyilirake ora dinahi jaret. Udah wis setengah mati. Ngibarat wong numpak tanpa welah ing matyane jala apik suarane ya apik nek suarane ayu kan biyen mesti apik bocah ya tuwajune sinau ning apike tanggamu jenenge Pak Paijo kan tuku gamelan terus Reng kok tekan tuku gamelan bareng apa aku ngomong apa iki ngantuki mesti nek ngomong ora sadar ngono kuwi wah ya ora ngerti kok ya temah gunjing anggenjang ning pagulingan digedruke ora Gong aja amblong panggunge semono ing gedruk ha iya tenan bruk-bruk ngono heeh ya alon-alon ora sah ngundang malah do gogrok dagangan monggo yo diaturke apa jenenge kembang rawe heeh ya monggo yo ya aku sanjokan ya
daster lurik. Lambi lurik. Baca modele ayo wis ora srek. Anggere nganggo tang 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 nang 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 ae jos. Ha. Nyenengke ya kok ning mawak marai kemringet, ning pikiran marai semang. Ngapa kowe kok ngadeg bojone ning kono? Sampun, Pak. Wis. Oh, nggih pun. Ha. Njaluk dit. Nggih no. Hah? Nggih. Wis ora ana kok. Pelit. Wis ora ana kok diomongke ora. Endi mau? Supuk sapa ya kok iso ilang. Ha ya mbuh kok ya ora ngerti ora. Ora to ya, weh kandhane ngayal ora. Dus barang didak. Ya wis ben ora apa-apa. Duse Prastiwi monggo ya wis. Prastiwi ora madang. Heeh. Apa iki mau jenenge apa, Gong? Goyang singgul. Nah. Ngawur. Anu kembang rawe. Ha iya. Kembang goyang singgul ora. Sak penake dhewe lah. Ki nang chatting, Truk. Waduh, saka sapa? Mbah jenenge ki ming nomor tok kok. Oh. Urung terdaftar nang Waku. Apa? Waku ki lho sing dienggo WA. Diwaca apa? Wah, lha kene kok ngayal. Urung terdaftar nang Waku. Nyuwun apa? Nyuwun tembang kangen. Wah, sing nempar Mbak Tatin. Wah, jan Tatin iki lagi elok-eloke wong tenan. Apa-apa Tatin wingi wong ngunggahke wedi njaluk Tatin. Resi kandang. Ora kebangetan tro. Tenan ya ayo saking. Ayo Tin, jumeneng Tin. Ha iya. Lagi chatting ngabari wong omah iki aku arep ngadeg lho. Do digugahi. Nonton ning streaming. Podo turu. Podo turu. Ya digugah kok ya. Iya. Menyemangati karo Mbak Tatin ya. Ki Mbak, Pak. Tatin ki pancen iso ngunggahke subscribe. Wah iya. Kaya anggere ngetok diketok nggon adegan Tatin kuwi karo DG channel mesti langsung subscribe-e tambah 1000. Ha, leleng. Dekna aku ora kek ya apa-apa. Aku iki kondang dalang cetil kok. Nyolongi ra nek apa-apa. Sesuk njaluk ora. Sesuk paring. Nek tuku sing melar. Tuku apa? Roti maksude roti iki lho ora seneng roti keju to? Ra. Mendelik matane. Ya ben di mata kok ngopo. Ayo tembang kangen dibawani. Dewe. Ayo dhewe kok kancane ya dhewe-dhewe. Ana kok. sing urung maju lho. Sapa? Kuwi. Iki lagi Ngapa? kena mas musibah. Lah, kenapa? Nek wong wedok ki ra nggarap sari to mestine. Oh. Garap sari. Ora ado nggarap sari. Mondok. Ngerti ku garap sawah lho. Ki wis ket mau. Kowe wis ora apa? Apa? Up. Ki lak mes sama Pak kula ampun Ijik ya. ngadeg kula nembe anu oh ya niki ndak Delok ra ketok kok. Tatin ki cangkem. Rasa madhep rono madhep rene terus. Sing weruh ben weruh dalange tok. Ayo gek nembang kuwi ngopo ta ngurusi ora? Ngapa? Ayo gek nembang. Langsung nggih. Tembang kangen dibawani. Langsung piye? Nembang kok langsungan. Lah piye? Oh, kuwi lho, wong ki nek memangan ra tau teratur. Slendang kok nganti ana upane. Otu ya iki kok entuk kaya ngene saka ngendi ya? Kenapa? Jarum-jarumane lho. Waduh, kuwi mesti ana Kayak tak tusuk ne. Wong tumindak ora prayoga kuwi anggere nganggo dom to. Ndok, ilmu hitam ditokke. Ilmu hitam kok ngetokke ora. Pawange ya. Ah iki juru santet, juru telung-telung brojo. Bojone ora mbukake lawange disantet. Iya. Bawani sik. Bawane napa? Sak karepmu, sak isamu. Aku ora arep ngarani sing penting apik. Sae lho dia omongke karo sapa penonton ora muni apik. Sae. Sae. Ya, prayogi.
Sik aku ngeling-eling lali. Lah, wong nyambut gawe kok bahane lali. Maksudnya bawane lho, Pak. Ya terserah, sakarepmu sing sak. Wis ditinting karo Mas Geter e. Heeh. Maksudnya? Apa sih? Wah, sindene saiki do kemayu-kemayu. Apa sih? Wis gawe wis. Sing anu wae nggih, tak tunggu ya. Ya tunggu nang apa-apa. Wong ora teko kok ditunggu. Aku lali, soalnya aku piye ya dhisik dhewe lali. Iya, Mas Geter nggih. Tak turuti siramu pamit mulai. Ayo. Jamba beda Tak tunggu seliramu sore teko ning hotel langsung lekar ning kasur. Kene iki dikai krudung apa kae? Apa lho? Sing kae lho sok nggo melindungi lambut men ra terus kae apa jenenge? Sing plastik kae to. Heeh, tak kira nek kathoke nggo kudung ya. Kuwi iki ngopo Tin? Lah napa? Kathok kok nggo kudung. Dudu kathok ya, Pak. Oh ya sorry aku ya ngono. Ya tipise meh padha. Mulane nek anu diperisake. Nek mripate rada bruwet ki. Wong kena plastik kok. Dunekke lamur, Gong. Ora apa-apa nek masalah. Aku jan lamur kok. Nek karo kaya ngono kok ora lamur. Lah cetha nek kaya ngono. Pancen yo ayu tenan. Latine nyandang Jawa ya luar biasa tenan. Awak-awakane yo entuk, pasuryane yo entuk. Kowe mergo melu aku. Ha iya. Kok iso? Dek mbiyen rung dadi sinden. Oh. Wah, kowe nek ndelok, ram doyan madang pitung dina pitung bengi. Lah ngapa? Ngapae? Ya ora ana wong menungso kok marai ra doyan madang. Kuwi mbiyen mung tukang golek wedi ning Kali Praga. Oh. Potong. Asli. Tenan. Adeke iki ra gelem kok bojone kok nyemplung jarane bojo kula men bagus kula sing elek mawon, Pak. Dhek nyemplung ae nggawa apa kronjon nggon sirah kae. Saka pinggir tlesep. Terus nyilem, zlep ngono kuwi. Anggere sirahe nyilem, bokonge kemambang. Maksudnya? Bingung ndak arep ngeruk wedi nang ngisor iki bingung. Bokonge dindelepke sirahe kemambang. Kuwi ta iki bingung ngene iki. Aku sik kon dhuwur jembatan Sudanen aku ngono ki pelampungmu kuwi. Aku ora duwe pelampung lho. Kayak ngemat-matke ngopo? Nanan ayo. Aku tadi mbayangke kok. Ngene iki lho, iki kali to. Delung. Wis tekan sak dodo ngene iki. Heeh. Nek arep ngeruk wedi mlebu ra mesti ngilem. Ha iya. Iki jelem ngono kuwi pedhungul. Iki dindelepke ngono gendikane pedhungul. Iki dindelepke kadang-kadang mlumah pedhungul. Seneng ta ndelokke? Wah, aku nang dhuwur jembatan iki. Wah, asik kae.
Nganti bojone muni bandoli watu ye. Oh. Aku entuk watu kok bandem ki sing delok. Enda, ora tekan watune abot kok. Wong jembatane dhuwur kok. Ha iya. Ya kan jukuk sing cilik ya ono. Lah lara. Aku kena tuk ngono malah men. Jajal ye tak bandem. Heh? Jajal ye tak bandem. Mbak iya. Mung tok bandeme kok. Ora arep endo aku. Tak paske ngomong di loro. Dipaske ngendi? Ya kan wis ra loro. Padake kasti. Ha kok iso? Iya ta. Kowe mbandem aku langsung ngene. Gong. Aku ono marah ayo tenengane. Terus kae ayo. Nah ngomong wae lho. Ayo ben wong dalang ora entuk omong. Iki apa ya tembang kok ming Lah aku neruske sing mau lho, mulane meneng. Oh iki meneng iki. Engko nek gajahe teko. Engko nek gajahe teko ya Tarzan e. Endi? Grutuk. Kang tak pilih arep melu apa? Tungdang. Kok sapa-sapa tok salahke to? Lah aku ndak pilih tung. Dah, ngono e. Saya sing jeneng kendang ki rak suarane ming tung ndlang tak ngono. Nek carane desa le ngajari wong ra iso nabuh ki engke nek pun wonten apa-apa tung ndlep tak gong. ra ono. Engko nek wis ditungke, dindlepke terus digong. Tung ndlep tot gong ndlep. Kendang kok ndlep-ndlep. Kempule, Tru. Oh iya. Ki, ra iku gupak. Apa jenenge trutuh debok ki. Tok antil temancep aku. Ngene, kene mumbul. Antil lho gong kowe. Iya. Akhirat Yo ben kabul dongane Tatin. Arep ngopo? Ora apa-apa. Rasah. Ya wis. Oh. Hariza kae lagi melu wis usul lho kowe. Oh. Meneng kok. Iya, Ro. Ayo gek dirampung. Lah iki domong lho. Aku gek ora ngomong kok kowe kon ngomong angel ra sama-sama. Lah aku ki wis mengo ning malah diganggu iki lho. Tinggal lunga. Ya Robi ngono gekan. Ditinggal lunga. Wis mengo ditinggal lunga. Ya Wis kono gek domong dhewe. Iya. Ya Rabbi. ya. Siji, loro, telu. Amin. Oh, kanca-kanca ki support karo kowe. Oke, terima kasih. Kenapa sih? Maksud lu? Ya, waduh nganti nyampluk wedang aku. Utah ora. Tak tutup. Ya, yo tembang kangen. Monggo Mbak Tatin. Yo.
Matur nuwun ya. Ra napa pane? Tatin bengi iki semangat tenan. Heeh. Apik jogetane. Ha iya. Hei. Ra napa pane? Ora ana, Bro. Mosok ayuke ora tak kei. Ya kuwi nggo aku ora apa-apa. Aja iki dijolke 2000-an sesuk nggo nguyuh ning kom. Rasah dokon nguyuh. Diampet tekan omah. Wis piye? Lara masalah. Apa lara apa? Wis gak tengok, iki selak arep sebo. Urik dalange aku ping pindho lho. Hah? Aku maju pindho lho. Salah Mas, mbok mundur. Kowe maju terus sing kiper sapa? Iya. Kaya bal-balan bae. Kenjang cangkemmu. Guyumu ra penak. Bagus nek diguyune ra penak. Nesu samplok apa? Tempilang sisan. Mau sabar. Yo matur bapak kae engko ndak dadi dukane bapak. Duka ijo. Dukane bapak. Heeh, yo matur yo. Ya nang yo. Kok isih pelok terus. Ah sing gender mbok menawa ming tangane tok sing obah. Awak-awakane ora obah. Ya arep nganggo kaya mau bengi kae. Nek mau bengi dinggo saiki aja dinggo. Men leren. Ha iya. Sesuk neh. Janing yaning talaka kadilanget Mambang pantepasulan upamaneka lintang toya kusumayana sumawur
Harjo Semarika den prayitna semuriris semuriris eko balik Kakang Semar nyoto kepala bener apa ing dadi ature Panakawan Petruk yen to Kakang Nayantaka nandhang ruga Kakang Pandhawa wis kepareng suwana ning Karang Kadempel ya mung kurang jangkep suwaning Pandhawa krana mindrane bendaramu Wragil ya kuwi Sedewa sartane murcaning pustaka Jamus kelima Sada Kakang Nayantaka Kakang Semar aja kaya mengkono Kakang tumuli wungu saka nggonmu nandhang ruga Kakang Semar Nata Ndarawati wis sowan nderekake kelawan kadang-kadangku para Pandhawa wah Dipol aja kaya bocah cilik Pandhawa ora bakal bisa tumangkar yen to tanpa Kakang Semar mula kowe waluya kowe warasa Semar Kakang Semar Arjuna ora bakal bisa urip yen to Kakang Semar ora tumuli waras sarta ora tumuli waluya nirmala temah jati temah mulya Kakang. Pak. Ndara-ndara wis sowan, Pak. Wis rawuh ning Karang Kadempel. Tangi, Pak, Maras. Mati, Mar. Lho. Idian ora. Anu, mari wong hurufe kleru terus. Kibote iki sok malik dhewe. Wong ngomong kok nganggo kibot ora. Pejetane lho, Bejetan ora. Panakawan Petruk padha menenga sawetara. Panakawan padha sawetara menenga. Kakang. Pandhawa Gotang. Wragil Pandhawa Bumira tawu Sedewa bendaramu ora ana. Ya senadyan kabeh mau lupute bendaramu Jodipati, nanging kabeh lelakon kuwi adile ming dilakoni. Sartaning pustaka Jamus kelima Sada uga murca saka negara Ngamarta. Yen Kakang tansah nandhang ruga kaya mengkono kepiye? Nggone pusaka bakal kondur marang Praja Ngamarta, Kakang Nayantaka. Smareka den prayitna samuriris eka balik titiyani gandayani trisanya purnama sasi gilar-gilaraning tengalatan milang lintang Bima Sekti nadyan raga wis datan glawat parandene tasih kapireng pangandikaning para pepunden Pandhawa grayah-grayah Lurah Semar sigra wungusake nendra katingal bombong penggaling sanggya para Pandhawa Wahnata ing Ndarawati Semareka den prayitna semuriris Tratapadi kula bareng sinuwun Kresna paring dawuh nek pustaka Jamus nyang jimat kelima Sada murca ndara kula Pandhawa Gotang Wragil Pandhawa murca Den mongko leh kula lara niku janjane kula gagas kalian gegayuhan kula ngen kula kepengin bangun kayangan mboten kok perkara papan sing magrung-magrung dumadi saking jamrut ergeni mutiara mas menika mboten. Nanging kula pengin bangun kawula sak negara Ngamarta imbane urip enten kayangan nanging lha kok jebul malah kaya ngoten lakon sing sinandhang dening pepunden kula para Pandhawa. Pancen kaya mengkono Kakang. Mula Pandhawa ngaturake spira gedhening keluputaning punta sak kadang
Aku nyuwun pangapura. Benjang malih. Nalendra Siniwaka menika sampun ngantos namung gunakaken permana lair ning permana jati batos kedadipun gunakaken. Mergi sak menika-menika kathah telik Mangindrajala ingkang badhe damel risaking para Pandhawa. Wong sing tresna para Pandhawa menika akeh, ning ya akeh luwih akeh wong sing ora seneng. Kakang Semar pancen kepara nyata, mula kudu sing prayitna ngati-ati. Wah, Bapak Waras. Wah, Bapak Waras. Waras, Gong. Wah, jan. Lho. Kok kaya gelo to Bapak Waras ki? Aku ora seneng ya Semar Waras. Karepku lara terus ngono men. Petro aja rungokke omongane Bagong. Mula kang sangka kuwi aku mung nyadong timbalaning Kyai Semar Badranaya. Ah, niki perkara niki nek ora digoleki ora bakal rampung. Monggo miturut paningal kula sing beta pustaka Jamus Klimasada menika Nalendra Ndarawati. Miturut ngendikaning Kaka Prabu pancen kepara nyata mengkono. Lah. Niki dadi tanggung jawab sampeyan. Nanging dudu aku ingkang boyong. Nggih, ning wujude sampeyan. Sampeyan kudu tanggung jawab. Sing jalari iki kesahe Ndara Sedewa sinten? Tindake Ndara Sedewa. Aku. Ndara Werkudara. Iya. Sampeyan kudu wani nanggung perkarane. Sampeyan sing nundung keng rayi sampeyan ya kudu goleki. Nek pustaka Jamus Klimasada ora dugi teng Arang Kadempel, Ndara Sedewa ora kundur teng negara Ngamarta Pandhawa godhang. Lah terus gunane napa kula momong Pandhawa? Lek kula ajeng bangun kayangan teng negara Ngamarta kula batalke, kula mboten ajeng cedhak-cedhak kalih para Pandhawa. Ndara Werkudara mbuh pripun carane sampeyan kudu ketemu karo rayi sampeyan Ndara Sedewa. Nggo kentongan ora. Kok tuk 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 tuk. Oh iki jenenge nek cara iki sesek ya ngono kuwi, Gong. Ya saiki digawe apa jenenge garapan duduk jleng ngono kuwi ya ana. Ning nek gandeng nak tung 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 tung. Engko nek sesek banget. Dlang-dlang. Semar wis waras itu. Ah iya. Tur ndara-ndara Pandhawa nek karo Semar ya do wedi ya. Wedi kabeh. Ndara Sedewa kudu bali. Pustaka Jamus kudu bali. Ndara Werkudara terus pucet. Jrandal Ndara Janaka mlayu, Ndara Kresna mlayu. Sing wani kok Ndara Puntadewa. Ndara Puntadewa ki ora tau lari-lari kok. Mula wae kendho. Maksude iki ora tau mlayu. Tru, akehmu iki lara lho. Wak tempiling tenan kowe. Anggere muni kalah rembugan kok ngethak. Dintosi teng mriki, Den. Pun, mang pitados. Mangke bakal padhang lakone. Kakang Semar Badranaya, Kakang. Semare koden prayekna semoriris.
Gonceng langit kelap-kelap katon lir kincanging risang mawe gandrung sabaran katulu wukir moyak mayek saking jas baliwur. Wah, iki lelakon kepiye Werkudara sing prayitna ngati-ati ora sampun Kakang genahake kelawan Sira Yayi Dimas Yudipati nanging menakna permana jati ya kaya dawuhing Kakang Semar Kresna kakangku ngestokke dawuh ana menungsa ingkang memba nata Ndarawati aja ngawu gawar-ngawur kowe ingkang memba nata Ndarawati ngerti ya yen to aku wis ngerti sapa to sejatine kowe mula ora usah dadak kowe selak ayo dina iki ora mbok balekake pustaka Jamus Miang Jimat kelima sada aja kelakon dosa aku ing bakal ngruwat kanan-kananmu lho kowe ingkang mestine kudu tak ruwat kowe kudu tekaning pati kowe sing kudu sirna. Wah sing obak-obak katentreman negara Ngamarta. Aku kadang ngutu Ndarawati. Wah, ora sandadakakean gunung tanpa guna. Wah. Gunjang gancing langit kelap-kelapaton lir kincanging risang mawe gandrung jagat waisaning Bathara Wayah jagat Werkudara sing rawa birawa wae ora kuwagang nandhingi nata Ndarawati ingkang bari marang panguwasaning nata Kresna. Ya apa ndok kira aku kalah karo kowe ora ana ingkang kudu mapakake kridhamu kejaba mung nata Ndarawati. Ayo kaya apa aku sing tekaning pati Kresna. Laruta saking kutha sang kala yen amuk dosa sang Sri. Ayo amuk Suramrata Jayamrata imbang padha-padha ora bakal tak tinggal loncat. Aja ngejokke dulurmu Jodipati. Ayo kowe tandangana kridhaning nata Ndarawati. Aja umuk aja kumalungkung aku ora iso nyernake kelawan kowe. Trima kukut jagatku. Ayo yen mancen kowe wani kene tandangi legane atiku mati dening aku kowe keparat. Maksude piye maksude? Kene le nontone wis mempeng kok. Mati dening aku. Kok mundur? Petro Nun golek jago kula gadah. Ning wis tuwa. Jago apa? Pitik kok. Udu. Jago menungso sing iso mateni karo Kresna kae. Kae digdaya Petro. Lah sinten? Golek ki aja ngarani nyang endi lan sapa wonge. Golek ki ya golek tegese ngupaya budidaya. Oh nggih. Teng pundi? Wis kowe ngetutke aku wae. Oh nggih, monggo kula dherekaken. Iya, Petro.
Wah, lunga kayang nek kowe. Wong disesekke kok marah arep disuwuk. Lah wong ya ora dong aja tok nesoni kowe Petro. Subscribe. Sinten iki? Pendhita neng tengah alas. Iki sapa Petro? Lah mboten ngerti wong sampun takon karo sampean kok. Nuwun sewu sinuwun paduka ngupaya dhateng sinten? Kowe sapa penemban? Kula pandhita kliyang ngabur kanginan mendung kebaratening mundi dawahipun mriku papan dunung kula. Kula pun begawan dewaning rat. Begawan dewaning rat inggih. Paduka wigatosipun menapa? Aku kekalangan Malaya. Ngupaya jago merga aku duwe mungsuh ingkang digdaya dewaning rat. Yen pancen kowe Brahmana mestine kowe nglakoni tapa ngrame tegesin tetulung marang sak pepadaning urip ning alam padang mongko tanpa pamrih. Coba yen pancen kowe niat tetulung karo aku lan nglakoni tapa ngrame aku tulungana. Menapa ingkang kedah kula tindakaken? Ndak kira mung kowe ingkang sak timbang sak bobot lawan mungsuhku. Mengsah panjenengan sinten? Wujute kaya aku, memba rupa kaya Nata Ndarawati, nyidra pustaka Jamus Miyang Jimat Lima Sada. Yen kowe bisa ngrebut pustaka Jamus Miyang Jimat Lima Sada, mateni mungsuh sing madha rupa karo Nata Ndarawati, kowe nyuwun apa bakal tak paringi. Ingkang nami tapa ngrame menika mboten kepengin pikantuk leliru menapa kemawon sinuwun. Menawi paduka paring dawuh mekaten kula ingkang badhe temandang karya, mara mangkaton inggih ngestaken dawuh. Tuwa sapa? Begawan dewaning rat sinuwun Ndarawati ya dasar kepara nyata. Kowe ingkang nyidra pustaka Jamus Jimat Lima Sada. Mbok balekake apa ora? Ora bakal tak balekake mungsuhmu aku kelakon mati dening aku tinjung akhirat. Wah. Mati. Ruket keket nggih nyalok Bitutama Bendawalawati. Nenggih Nata Ndarawati miwah sang tapa begawan dewaning rat kemaring ing Jawata kaya setelas tulis sing kekalira. Ical wujuding Nata Ndarawati wente sang Pandya Betari Durga. Miwah sang begawan dewaning rat nenggih bali jatining wujud ora gil Pandhawa Bambang Sedewa. Wah! Sedewa inggih Kaka Prabu. Dadi pendhita bingung raos sing manah kula dipun tundung dening Kakang Mas Jodipati. Tumunten kula memba wujuding Brahmana. Lah terus sing wujud Nata Ndarawati iki mau sang pikulun Pandya Betari Durga, pusaka Jamus Lima Sada dereng saged kula rebat Kakang Semar. Jarene bar lara kok ngobat abit kaya ngono. Durga, kowe sing arep gawe kisruh, aku ngerti niatmu.
Kowe ngrebut pustaka Jamus kelima Sadaya ta? Mergane ndara-ndaraku Pandhawa ki wong Sukerta. Nek pusaka tok rebut, kowe iso mateni ndara-ndaraku Pandhawa wekasan tok pakake karo anakmu Bathara Kala. Ya ngono apa ora? Tobat. Kakang Semar menika ngertos kemawon. Lah aku kok padake ora ngerti. Inggih. Ayo pusaka Jamus Lima Sada tak jaluk. Inggih. Ayo melayu tak oyak kecekel tak uwek-uwek rokmu. Tobat. Nekat sanget lha wis ben nek ku kandhai. Ayo guys. Inggih Kakang inggih. Kula caosaken. Ha guys. Inggih. Ayo kene guys, tok simpen endi? Nendi? Ngawur wae kok. Waton dibiyak. Wis ben. Kandhane. Menika Kakang menika. Ha, ngono lho. Wong Sukerta ki ora ming ndaraku Pandhawa tok. Ning pirang-pirang tau-tatu disebut kira Manik Maya. Ya ta? Ning sing tok jangkah kok ming ndara-ndaraku Pandhawa, sing tok gayu kok ming ndara-ndaraku Pandhawa. Apa ora ning wong liya? Inggih Kakang. Inggih piye? Inggih kula nyuwun pangapunten Kakang. Ayo bali. Ngestaken dawuh. Wadya balamu baju barat dokon bali kabeh. Inggih ngestaken dawuh. Sing picak dituntun. Sing lempoh digendhong. Ganggu gawe. Sanak kadangku sing padha makarya ning gedung anyar iki. Mungsuhmu aku tak kumbala geni. Nyuwun pamit Kakang Semar kula nyuwun pamit. Pusaka pun kondur. Iya Kakang. Ndara Sedewa nggih pun ketingal kempal kalih pepunden Pandhawa tegese Pandhawa 5 wis jangkep. Pusaka nggih pun rawuh teng Karang Kadempel niki kula beta. Kakang Semar mangsa borong nggih. Mergi menapa? Niat kula niku namung badhe nyaketaken pepunden Pandhawa dhateng para kawula. Supados kawula menika gumregah raosipun anggenipun bangun negari, bangun praja, ngamarta mujudaken praja ingkang adil, makmur, warata, tyas bagya mulya. Mergi menapa? Kawula niku boten butuh dibiyuki brana picis. Nek tansah dicaketi raose kalih para pepunden Pandhawa, kawula menika bakal gumregah tresna dhateng sangya para Pandhawa. Menawi kawula tresna aran pepundenipun mujudaken manunggaling kawula lan Gusti ingkang sakmangke badhe ambabar katentreman, badhe ambabar panunggal ingkang boten saged dipun pisahaken dumugi jaman menapa kemawon. Satemah negari ngamarta mujudaken praja ingkang gesangipun para kawula embane sami gesang wonten ing kayiwangan kebak kanikmatan. Boten wonten raos secongkrahan manunggal tetunggalan tunggal cipta rasa karsa lan karyanipun Ndara.